sida ulun ngalani clemer lawan jeneng kita. Marga pancen becik pengajat kita mengkono nggih Wisnu. Ning sawise mengkono nggih. Iki Gandeng Kresna wis eling. Cara wong kang nampa pidana kuwi kudu wis rampung. Lan wis cukup anggon kita midana lawan si Kresna. Mula nggih. Ulun mayo gak dina iki tumuli ngabalekno wae tumrap ping Caka lan Kembang Wijaya Mulya. Ulun malas ora bakal dipindha matu mindahe Kresna kang mengkono. Kaluhuran dawuhipun Kanjeng Wapukulun. Mriki Kanjeng Rama. Mboten langkung putra Paduka namung ngestakaken mangsulaken dhateng Cakra Sedalah Sekar Wijaya Mulya. Hawit sumurupa kula Wisnu. Iki kayuwangan persasat kunggahan mungsuh. Yaiku sangka ing pertapan Lemah Begawan Dwiasta. Ingkang darpi pamurta kepingin bakal nyuwun swarga langgeng, mongko ulun orang lilani. Ulun walas ora ana kang pantes pinangka tetandinganing Dwiasta mung kajaba. Hamung Kresna ingkang ulun patah dadi jagoning dewa. Mula menawa Kresna wis nampa balining kembang lan Cakra Baswara. Kaya ing kono mbok menawa Kresna semanggem dadi jagoning dewa. Kawula nuwun inggih, mboten langkung kepareng putra Paduka Cumadung benjang menapa lampeng pun Wisnu badhe mangsulaken Cakra Dalaskara Wijaya Mulya. Naraketang sambung obor colok lintang ana ing dalan kula prayoga menawa budal dina iki. Malah jeneng kita ulun pasrahe supaya nyaraya lawan si Kresna gelem dadi jagoning Jawata. Ngendhakake pamintaning Begawan Dwiasta. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama trawa sabda paduka. Daya putra Paduka nyuwun pamit tumuli badhe bidhah sakmenika. Ora liwat kulup nyangoni Basuki. Kakang Narada. Nuwun wonten dawuh Adi Guru. Sampun jelih kangelan Kakang Narada keparenga angombyongi dhateng bidhalingipun Wisnu. Nganti para Jawata sawetawis prateng dhateng sikuning Arga Jamur Dwipa anjugaraken anggenipun yoga Barata pun Kresna. Nuwun inggih ngeslaken dawuh kepareng ora kanthi nyuwun pamit. Nuwun inggih boten langkung nyemanggaaken Kakang Narada. Ulup Batarendra. Kawula nuwun wonten tibaling dawuh Kanjeng Rama wiji dhateng putra Paduka pun Indra. Jeneng kita yuweke yen madyaning pasewakan tumuli mangkat nderek lawan Kakang Narada. Nuwun inggih boten langkung ngestuaken dawuh. Kaparing putra Paduka madhal pasuwanan. Nyeras pantes bubarno para Jawata kang padha anggantung siba ulun daya-daya kundur mah kayuwangan.